pinten nggih? Kekarane wong akrami sakmonten. Tutu bandha tutu rupa hamung ati pawi tangane. Cocok napa mboten? Pun cocok. Sik. Nggih dituthuk malih. Dadi kan kula ngepasne ngoten lho. Oh nggih, luput pisan. Nggih, bener nggih. Luput pisan. Jenengan ungelne, Pak. Niki pun makan sedaya nggih. Pun anu sedaya. Napa mike maksude? Ampun nggih. Ampun siap. Cepi Pak, dituthuk malih larase sak pinten? Luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel angel langkung tan kenoti nombes areta dadi ati nggih Pak. Ayo monggo. Anu sing nabuh gantos nggih Pak. Gantos mrika. Oh nggih. Oh sami mawon. Oke. Sampun siap? Golek sing kaya ngapa wong nyatane kelakon sebrene bola balik gandra ning nyatane dadi aline rada lali dudu bondo dudu rupa ning nyatane dadi tataline guyub rukun kadya papindane mimilan mintuna was jamak lumrahe yen wong urip coba lan godane gade sumrang dene norang nganti dadak dadi gawe sajake leh nyenggahi kok ora pati banter ki kopine wis metu urung. Terus pripun, Mbak? Oh iya, rino wangi dadi ati wong prasaja halos babutene sabar lan mati
putra luhur babutene matur nuwun nek klerune titik karisma nggih pangapunten nggih tara ya duduk waranggana. Dadi anggone nikah diniati kanthi ati sing ikhlas, dudu krana bandane sugih rupane pangkate derajate ora jaminan bahagia. Pulau ayu nek kemayu ning welanang gawen nyelatu kurang belanja pecucap-pecucu isane memacak karo turu akhire selanang stres awake kuru alhamdulillah. Garwane jenengan nggih ngoten niku, Pak. Kurang belanja ya pecucap-pecucu ngoten niku, Pak. Ya Allah, pulau bagus nek kementes gawe nyelutrus pulau ganteng nek nyelen nang budal sore mulai peteng alu wong rada elek kulit ireng ning agamane kenceng imane manteng. Nggih. Dadi duwe bojo ayu tawi bagus ki wis ragate akeh ning nyatane ngelarakne ati manasne ati akhire nyengkakne oleh mati. Sing penak ki jare rabi elek-elekan mawon. Aman jarene. Yo ra goleki bojomu gak. Ning ndi elek delok karawitan ngene Pak Karji lho. Lara mulai ta elek-elek. Lara mbok goleki lha apa dadak digoleki? Mbok menawa nek kepencet karo sindene ra mungkin. Elek-elek ora mulih karepe dhewe jangankan kok waranggana. Wes setan ra doyan demit ra ndulit. Oh jan ngenyek. Mbok ngelingono mbiyen ketok apa, Bu. Rabi aja karena rupa gak jaminan bahagia, Pak. Bapak. Garwane pengen cantik napa mboten, Pak? Ya tambahi dhuwit blonjone. Tambahi dhuwit wedake. Wong pengen bojone panggah ayu, gak tau nukokne wedak, malah medhaki liyane. Kok gething aku. Ya Allah. Nenek Rabi kok karena rupa, kecantikan dan ketampanan niku mesti bakalan luntur kok. Nggih napa mboten? Sebab ora selawase nek Rabi kok karena rupane ning njaba ki seleweh ayu lan bagus ya pirang pirang ning bagus rupa ayu rupa urung karuan nek genah akhlakul karimah nggih napa mboten? Nek perkara rupa, apa kaya nek dhuwit ya iso digawe apik. Nggih mboten? Skincarean. Pipire dadi mulus, laler mencloke mencelat. Nek ra ngono botok dan lain sebagainya. Teko luarang dadi teko luar negeri nggih napa mboten? Idep kurang dengkeng dijientarne. Irung kurang bangkir ya didawakne. Lambe kurang bek sontek nganti dadi jedhir. Ben seksi. Enten apa mboten? Enten apa mboten? Tapi nek perkara ayu di model kaya apa ae. Nek wis ketekan tuwa panggah luntur. Aja tupeh ayu banjur do kemayu ngelingono tuamu kempang perat ora payu. Ayu nak nalikan nom, nggih napa mboten? Ganteng rak nalikane nom-noman, tua ya panggah kempot. Karisma lho nom, yo ayu seger nom. Sik nom jajal tua ya Mbah Kong ya. Jajal nek wis tuwa nek sik nom ngene iki ya panggah sik tatak, nggih napa mboten? Ayo ngono. Ngawen mlaku wae sik dedek ngapunten kamar mandi teng pundi teng wingking. Oh nggih ngapunten derek pipis mlaku ya sik nyak-nyak. Lho enom. Jajal wis tuwek. Badhe teng pundi lho Mbah? Arep ning jedeng. Ngapa Mbah arep pipis? Alah mlaku lagi rong jangkah lho wis ngompol. Wis tuwa. Enom ngene iki sik seger parfuman kok. Jajal tuwa. Titik-titik kena angine masuk angin. Njur glegeken sangune nang ndi-ndi fresh keran nggih napa mboten? Perkara rupa ra jaminan wis ta bakalan luntur rupa ayu ta wong ganteng ning sing gak bakalan luntur nggih menika ayu lan baguse akhlakul karimah.
jaminan bahagia. Sugih bondo bandu bandar bandoso niku titipan saka Gusti Allah. Magedho magrong manggerono pinggir embang sing nyawang nganti padha ndombleng nganti nabrak baku gentong jebuli imane kosong agamane melompong senengane nganakne duwite uang totoler mono ana donya kajen keringan amarga sugih bondo nanging ana akhirat dadi intipe neraka. Alu wong ora patiya sugih tapi cukup agamane teguh imane kukuh uripe nalika ana donya ayam tentrem no akhirat uripe uga seneng. Amin Allahumma amin Allahumma amin. Dadi sugih ora jaminan nek bahagia. Pira-pira nikmat saka Gusti Allah disyukuri alhamdulillah. Gunakan sebagai sarana ibadah. Insyaallah bisa nuwuhake urip bungah Allahumma. Bondo kathah rupiah payune namung ning dhuwur lemah. Tapi rupiah sing gak digawe kanggo sarana ngibadah, kok malah digawe kanggo maksiat iku bisa nuwuhake masalah ning dhuwur lemah, nang ngisor lemah iso dadi susah. Tapi rupiah kanggo ngopeni tiyang kathah apa meneh kanggo ngopeni keluarga, akhirnya rumah tangga dadi sakinah mawaddah warahmah. Rupiah digawe kanggo sarana ngibadah niku bakale nang ngisor lemah uripe ora susah, iso gampangake nang akhirat dadi ahli ning jannah. Allahumma amin Allahumma amin. Mangane bondo ora jaminan bahagia. Wong nyatane ketoke sugih bandane tapi rumah tangga njur gegeran. Nah, enten apa mboten? Enten apa mboten? Enten. Ketutan napa bondo sing digoleki kanthi cara sing ora genah. Makane ora dadi berkah malah dadi masalah. Naudzubillah. Nah saiki mu nek nyawang pejabat-pejabat sing sugih-sugih nika kurang seneng piye? Bandane ya pirang-pirang, plesiran nang nggone luwih negeri ben sasi, nggih napa mboten? Tapi hidupnya belum tentu bahagia. Sebabnya napa uripe rong karuan ayem, rong karuan bunga. Sebab hartane digoleki dengan cara menindas rakyat, maling duwite negara. Korupsi, kolusi, nepotisme dan lain sebagainya, maling duwite rakyat. Ketae sugih tapi ora ayem soalnya napa wedi nek konangan KPK. Nggih napa mboten? Mane bondo ora jaminan bahagia. Telu pangkat iya nek dadi pejabat terhormat. Tapi nek wis purna dadi purnawirawan balik dadi rakyat gelare wong kampungan. Yen wis pensiunan balik wong kampungan ra bisa mentang-mentang mergo pangkate wis ilang kan mantan. Wis pensiun no, nggih napa mboten? Makanya segala sesuatu di dunia itu nggak ada yang abadi, mung gentenan. Jabatan niku ya mung gentenan, presiden ya suwene ya mung pirang tahun kok ya diganti karo liyane. Dadi bupati, dadi wali kota ya suwene mung pirang tahun, tak gubernur ya suwene ya pirang tahun, tak menteri suwene ya mung pirang tahun, tak ya mesti bakale gentenan karo liyane. Urip ya ngono, hidup juga silih berganti. Kontrak umur wis entek ya ganti, sing ninggali ya anak putune. Nggih napa mboten? Pemene zaman saniki pangkat derajat dicari dengan cara yang tidak baik, hidupnya tidak terhormat tapi malah penuh dihujat. Naudzubillah. Papat nikah karena iman takwane insyaallah rumah tangga bahagia sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Syukur nikah niku oleh sing rupane ayu utawa ganteng, sugih pisan, duwe tipakat, teriman takwa maring ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah rumah tangga bahagia. Ning ngoten niku panggah golekane angel. Makanya piro-piro wae rumah tanggane keluargane apapun dan bagaimanapun juga pasanganmu disyukuri. Makanya dulang-dulangan aja mau terima gelem ngopeni, gelem diopeni ya gelem ngopeni. Nggih napa mboten? Mas Dwi kali Mbak Endang lungguh ning kuwade sesuk kan dulang-dulangan. Lho, Mbak napa niku Mas Dwi dulang Mbak Endang candak janggote macet dulang. Ki rezekiku Dik tampan ana ha nyoh. Tak
tampani Mas, matur nuwun. Alhamdulillah rezeki saka awakmu ra tak pangan dhewe iki lho, tak ndum karo kowe lho Mas, candak jambute. Cek, mangapa Mas? Ha, lho. Dulangan. Maksudnya apa? Rumah tangga, suami itu namanya berkewajiban memberi nafkah kepada istri. Istri aja mau trimo, gelem diopeni ya gelem ngopeni ngladeni sing kakung kanthi sae. Rumah tangga saling bekerja sama dengan baik. Asuh lho ngoten. Asah tukar pikiran, yo saling menerima antara satu dengan yang lain. Rumah tangga saling menghormati dan saling menghargai. Ase tegese cinta kasih sayang. Asuh rumah tangga no bengker enek siji dadi geni, siji kudu bisa dadi banyu. Mangkane ikhlas makfirah niku ampunan. Rumah tangga mesti ana bengkrek, enggak mesti bakalan, enggak mungkin mulus terus niku wis to sugih kaya apa, apik akhlak, panggah tetep rumah tangga ada cobaan, ada ujiannya. Perbedaan pendapat niku mesti ana. Makane siji dadi geni, siji kudu iso dadi banyu. Aja loro karo dadi geni kabeh mundak kobong. Ibaratnya gelas nek kena bentrik nanging aja nganti pecah. Ngelingo mbiyen ketok apa, saiki mu ketok apa. Rumah tangga niku Mbak Endang kembang mawar kembang kenanga. Kembang mawar maneka warna cobane, kenanga kelingono kenangan nalikane jaman semono. Manten anyar wae kaya yak-yak. Tir padha irenge sir padha senengi. Sosok wadahe kendi cocok rasaning ati. Mbak Endang abang-abang semut Mas Duwi pejah gesang kula badhe tumut. Mas Duwi yang jawab, apa iya to Dek Endang omah gendeng disaponi abot enteng ayo dilakoni. Sabaya lara sabaya pati sabaya mulya bareng mukti tobat kaya yak-yak. Manten anyar niku indahnya bulan tak seindah wajahmu. Jane raine ya kukulen tok. Halusnya sutra tak sehalus kulitmu, engkaulah sayang segalanya bagiku. Jane kulite ya panutra. Ning amarga gandrung tresna bebasan wingko katon kencana irung pesek jarine ya mbangir pipi kempot jere muntur-muntur lambe nduwer jere manggis karengat cinta. Manten anyar lho ngentut jarine ambune wangi kasturi. Makrut ngeperutnya sakit ya sayang, anyar jajal maten kawak, manten anyar arep ngentute dadak ndelik. Jajar nek wis maten kawak malah pamer nang ngarepe bojo mak dadut prapret. Bojone ya penak le jawab dobole. Ya Allah. Manten anyare kaya yak-yak mlaku gandengan, kesel dipijiti, ngelak gawene unjukan. Mlebu mobil lawang bukane, munggah mobil bokonge sangga. Anyar kok. Manten anyare makan sepiring berdua, dulang-dulangan gayane. Aku belum makan kalau kamu belum pulang Mas. Kaya yak-yak jajal manten kawak. Melebu mobil kesuwen malah dijiyengkane. Kesandung bukan ditulungi malah dilokne. Enten apa mboten? Apa meneh kok dulang-dulangan, Bu? Jenengan kita saya dulang-dulangan kali garwane. Blas. Bareng wis manten kawakin dulang sing lanang nek pas sauger sekarat. Ning rumah sakit lagi gelem dulangnya ndang mangap ngendulangi karo ngamuk-ngamuk. Wis lara kaya ngene melumah kaya ngene ra iso apa-apa kaya sik angel mentet ditata kare mangan nek ora ndang mangap. Dulang angel ram ngono kok pengen ndang mulih karo batinmu diare kapar. Ya Allah. Pun ngaten, rumah tangga niku mesti penuh cobaan. Yang namanya orang hidup mesti ana sing jenenge ujian. Memang wa mal hayatud dunya illa matal ghurur. Dunia itu kesenangan yang memperdayakan. Mangkane aja leno karo gebyaring donya.
donya, aja nuruti hawa nafsu ana enteke nggih napa mboten. Termasuk rumah tangga pasti ada ujiannya. Dereng makin menawi kagungan putra, tuntutan akan semakin banyak. Persiapkan diri. Kudu duweni pedoman sijine mekar, sijine mepet. Sumende dateng ngersane Gusti Allah. Magfirah ampunan, saling maaf-maafkan. Duweni salah gelem njaluk ngapura, nek dijaluki ngapura ya gelem ngapura. Ini berlaku bukan hanya dalam kehidupan rumah tangga, tapi juga dalam bermasyarakat. Indonesia niku untungnya ada budaya halal bihalal, halalun bil halalin, saling menghalalkan, ikhlas-ikhlasan, lilo-lilonan. Duweni salah gelem njaluk ngapura, nek dijaluki ngapura ya gelem ngapura. Budaya halal bihalal itu jangan hanya sekedar dibiasakan nalikane ngriyaya tok, tapi juga dalam kehidupan sehari-hari kita. Memaafkan gak sang ngenteni bodoh kesuwen. Wong tekaning pati niku sak wayah-wayah nggih napa mboten? Nggih. Nek ngapura nan ngenteni bodoh takutnya rugi. Geton niku manggone ora ana nang ngarep, kabeh geton manggone ning nguri. Lek ngene peleme tanggamu mbok colong to Lek. Ngono ya ora apa-apa, pokoke engko nalikane bodoh aku njaluk ngapura. Jelalah urung ketekan bodoh rejeb wonge wis modar. Urung sempat njaluk ngapura kan rugi nggih napa mboten? Makanya magfirah dalam kehidupan bermasyarakat juga harus saling memaafkan. Karena apa? Lain lubuk, lain air, lain orak, lain kepala, lain sifat wataknya. Wong urip niku sifat wataknya apa padha? Beda. Tapi hidup bermasyarakat ya monggo saling menghargai, saling menghormati. Niku magfirah akhlakul karimah tegese sopan santun. Sopan santun dalam kehidupan rumah tangga niku penting. Suami jangan hanya karena seorang kepala rumah tangga merendahkan yang namanya derajat seorang istri. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah seorang suami yang paling baik terhadap istrinya. Memuliakan, wong wanita saja dimuliakan kalian Gusti Allah saja memuliakan yang namanya wanita, apalagi seorang suami. Kalau nggak mau memuliakan istrinya, ora gelem ngajeni, menghargai yang namanya seorang wanita, apalagi seorang ibu bagi anak-anaknya, ki padha karo gak duwe isin karo Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi begitu sangat menghargai dan menghormati istrinya. Mau melahirkan anak-anaknya, meninggalkan orang tuanya demi menghormati seorang suami, ngeladeni dengan sepenuh hati loh. Tanggung jawabnya nggih gede datang ngersani pun Gusti Allah. Walaupun seorang suami pun itu juga punya tanggung jawab besar di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Seorang suami begitu menerima nikahnya seorang wanita, saya terima nikahnya Endang Ernawati binti Pak Karji loh. Iki tanggung jawabnya Pak Karji pindah datang ngene Mas Dwi, memberikan pengayoman, cinta, kasih sayang, pendidikan, membina rumah tangga dadi baiti jannati, rumahku adalah surgaku. Apa tanggung jawabnya? Seorang istri nglakoni dosa, wong lanang sing suami gak iso ndidik sing lanang melu katut nampani dosane. Abot. Makanya wanita dituntut untuk taat berbakti kepada suaminya. Selama suami orang ngongkon nerak aturaning agama, seorang istri wajib taat kepada suaminya. Ridhonya seorang istri terletak utama kepada suaminya. Lah ridhonya seorang suami terletak kepada ibunya. Walaupun seorang suami tetap ridhonya adalah ibunya, tetap bertanggung jawab penuh memberikan nafkah, cinta, kasih sayang kepada istri. Ibu ya rasa kakean nuntut. Walaupun ridho terletak kepada ibu, iya anakku wis duweni rumah tangga dhewe, ya tanggung jawab datang ngersane Gusti Allah. Saya jadi seorang ibu yang terus mendukung apa rumah tangga, keluarga, anak-anak saya lu ngoten.
Lah mengko seorang ibu mengke anak ibu ana repote berkewajiban membantu selama sudah mencukupi kebutuhan keluarga dan rumah tangganya sendiri. Seorang istri yang baik kuwi ngono yang mendukung suaminya untuk berbakti kepada ibunya. Aja malah dindeki. Loh, Mas, jo lali ibumu yang nyengehono ra ketang sithik. Lho ngono. Aja Bu kene wae rong cukup, rono neh, lumpun ngaten. Ridho itu dicari seterusnya. Lah seorang suami yang baik memperlakukan secara adil bukan hanya sekedar ibunya, bukan hanya sekedar bapaknya sebagai orang tua, tapi juga kepada mertuanya, termasuk juga terutama kepada keluarganya sendiri, istri dan juga anak-anaknya dibimbing kanthi sae. Napa niku dateng margine Allah Subhanahu wa taala. Seorang suami memberikan seperangkat alat sholat itu bukan sekedar hadiah, tapi perjanjian karo Gusti Allah. Saya akan membimbing rumah tangga saya, keluarga saya menjadi ahli ibadah. Disekseni malaikat karo Gusti Allah. Wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ulan. Janji adalah hutang, besok dimintai pertanggungjawaban. Makanya tanggung jawab niku abot loh. In ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Jika kamu berbuat baik, kebaikan untuk dirimu sendiri. Tapi jika kamu berbuat jahat, kamu sendirilah yang akan merasakan akibatnya. Pertanggungjawaban datang ngersane Gusti Allah diawali nalikane mlebu kubur. Makanya mlebu kubur itu adalah awal kehidupan di akhirat. Apa rumangsane wong nek mlebu kubur mati niku terus turu penak-penak ngenteni kiamat? Bukan. Makanya zaman sekarang itu perkara nek dikandani mati mong mlebu kuping tengen metu kuping kiwa, perkara mati dianggap enteng, mong mandek teko lisan tok. Itu gara-gara napa? Banyak orang sing ngenteng nek perkara pertanggungjawaban di hadapan Gusti Allah. Dikirane pertanggungjawaban akhirat niku nek gak swarga ya neraka. Padahal mlebu kubur adalah awal kehidupan akhirat. Jenenge wong mlebu kubur niku ketoke mati ning janjane urip. Lho lah kok ngono Mbak? Nggih. Mangkane ana istilah setengah mati, setengah urip. Wong mati niku janjane urip. Buktine napa Mbak? Nuwun sewu. Kula niki jenenge Karisma Yogi Noviana. Dijenengno Karisma, kula jenengan sedaya niki lho, diwenehi jeneng kalih wong tuwa. Sing diwenehi jeneng niku bukan badannya, dudu jasate, tapi yang diberi nama itu adalah rohnya, arwahnya. Jadi kula niki dijenenge Karisma Yogi Noviana. Sing dijenenge Karisma ki dudu aku, dudu badanku, dudu jasadku, dudu aku sing ayu nih, dudu. Aku muni ayu kok guyumu ra penak setengah ngenyek ngono ngapa to? Mboten. Allahumma sholli ala Muhammad. Dadi yang diberi nama itu bukan jasadnya, tapi rohnya, arwahnya. Nalika ning meninggal dunia, nyawa pisah karo raga. Nyawa pisah karo raga. Begitu nyawa wis pisah karo raga, jeneng ketut karo raga napa ketut karo nyawa? Jeneng ketut karo nyawa. Buktine napa? Begitu nyawa wis pisah karo raga, raga rong dilebokne ning jero kubur, jenenge wis ganti malih dadi jenazah. Malih dadi mayit. Badane wis ora jeneng Karisma neh. Mergo Karisma jenenge wis ketut karo nyawane gawa malaikat. Keri kari badane jenenge malah dadi mayit. Mangkane nek wong takziah mara sing digoleki mayit napa Karisma? Mesti mayit. Mayite mengke dibidalne jam pinten rak ya ngono nggih napa mboten? Ora ana jenenge wis mati kok anu Karisma mengke dibidalne jam pinten. Rumasamu ora iso budal dhewe. Enek wong takziah mara Karisma mengke diami jam pinten. Ora enek cerita apa ora iso adus. Leh takok mesti mayite diami jam pinten. Nggih napa mboten? Jasate malih jeneng dadi jenazah. Dadi mayit. Begitu badan digawa ning kuburan, badan dilebokne ning jero kubur, blas diuruki karo lemah.
ditinggal karo para pentakziah eneng wong mara goleki kira-kira nalikane petuk karo kuburane niku ndek wau. Nah ning kono rak ya ana maesane nggih napa mboten? Ana maesan omahe sing pungkasan maesan. Enek wong takok, niki kuburane sinten? Kira-kira jenengan nek nyauri kuburane jenazah napa kuburane karisma? Malah dadi kuburane karisma. Jarene badan kuwi ngono wis mlebu kubur, jarene nyawane wis ketut karo malaikat. Jarene jeneng ketut karo nyawa. Sing dilebokne kubur kan badan. Kok malah dadi kuburane karisma ora kuburane mayit? Kuburane sinten? Kuburane mayit. Apa pengen ditapuki? Kuburane sinten? Mesti kuburane karisma. Nek ana jenenge berarti ana nyawane, berarti janjane wong dilebokne kubur wis ana jenenge, berarti janjane urip, ana pertanggungjawaban di hadapan Allah. Man rabbuka man nabiyuka dan seterusnya. Ana donya aja padha enak-enak, angeli ngono bakal dipikul pundak mlebu kubur banjur ules dibuka, ditinggal mungkur banjur diidak lho nggih napa mboten? Ana kubur akeh wong padha disiksa, jerit-jerit sambate ngaru wara, sebab rikala nang donya kakean dosa mungkar maksiat ora gelem padha ninggal no dawuh Allah malah padha nyepelek no. Mungkin ra patek nyantole karo siksa kubur. Suara rintihan. Saged Pak? Kok dereng? Oh nggih sampun.